Iso mengkis aku. Waduh. Lah kok ora kaya wingi. Ora saiki dengkule wis kopong. Ya wingi-wingi niki gak dereng ndek bojo niku jan semangat banget nih Mas nek joget ning sakniki kok saya loyo. Kowe ora ngerti aku bareng rigi kan. Dengkule kopong ki sebabe napa, Mas? Hah? Sebabe napa? Nekat. Shopping Nekatan. songo. Ketoke kesuwen. Mas iki ping pira? kita bekerjanya. Ora guyu. Kowe dhewe sing ngomong. Lagune apa, Tri? Nggih, napa niki nggih enten permintaan mboten lagunya apa, Mim? Suka teki sik ya. Nggih, suka teki nggih. Suka teki sing mau. Aku tak sing ngalah. Wong salah ora gelem mangan kabel. Kok iso kompak meneh? Janjian wae. Kira iki yo CS ya, Mas. Ah, nggih. Panjenengan purun di CS kalih sing kaya ngene iki, Po. Jangan purun di CS kalih sing kaya ngeten iki, Po. Sampean ki lho. Wah, lah nggih. Pun Nom-nom dangule yo CS-an suwi. nggih. Loading. Pun dangule CS kowe ngrungokke apa ora? Oh, pun dangule CS. Wong salah ora gelem mangan kabel. Wah, bapak pawit mesti. Gizi. Aku lawas betul ora ketemu karo Pak Pawit iki, Pak. Jan. Yes. Gelangku ilang Ya kowe. sik golek nganu golek apa jenenge. Oh iya. Iki isih Shopify. Kok ning kene ya? Mohon maaf. Ayo deh. Pay letter. Tambang ini gini para ciloko. Ojo. Wih, yo gelem. Yo. Nggih, pun ketemu catatane. Sampun. Sampun. Nggih kadang enom ning lalen niku. Waduh. Niki menika calon garwanipun ingkang ngrebab, Mas. Napa? Calon garwane sing ngrebab. Oh. Nggih. Sesuk badhe benjang menawi nganu pun rabi badhe nanggap dalang ugi saking daerah Pring Surat. Saking Pring Surat. sinten? Ya onten lah. Kakanda. Oh iya dalang Islami ya, Mas. Mangken nganu dagelanipun ingkang nyaron menika. Oh iya, ngene-ngene ya. Rangino. Monggo Tri. Nggih, Nggih, monggo.